tuan rumah. Ai, oh ai, ai, ai. Aduh, gatel kabeh. Sombong-sombong bisa lagi raken sirap balik si Taiwan. Obat asyik celana pendek aja pendek-pendek bisa kaos cingkrang si gawe aku merasa tangga batur padang ngejegeh. Disangka warti mes stres, ngomongnya sedalan-dalan, ambune bahasa Taiwan. Apa? Warti maning warung kedokan, lumpur pesek kedodokan. Iwa kodok pindang teri, rada sombong sing luar negeri. Wai, wai. Ai, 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 ai. Wow, wow. Ah, ah. Ah, ah. Wow. Lamun krak-krak-krak tabuane ki wis mandeg soak. Dudu tabuane wis mandeg. Apa sih? Kita ki kaya-kaya kurada pikiran sajrone jogetku pikiran. Wah, mikiri apa ente? Ya keder orang wis duwe sawah salencos prata kabe geseng kabe beli gundu kita malah kare tidak sawahe kenang apa? Sawahe kenang kresek kira cung. Oh, sawahe kenang kresek ra kresek koplok. Salah ya. Iya salah. Bapak ninde sareang. Iya. Sawah duduk kenang presek. Kenang apa sih? Kenang beluk. Woh sami mawon. Siraku mau ngintil ngintil kukun. Siraku bocah singendi. Durung weruh tak ente nih reang. Durung. Kabe-kabe ngintil ke anak buahnya reang kabe. Sirak bakal temu surumbul bae sing pojok gitu. Reang gue ceritanya ke diundang ning Kang Toib. Oh. Reang gua wong dermayu tepatin ning desa pengauban kongkon tekat ning pamuragan. Oh. Ai. Berarti si Rama tekane karo tukang player ka pada baik. Iya karuan karo tukang player si bocane geseng rumpuk. Aja nih, aja kanggo kandah. Apa sih? Aduh, berarti sing dermayu ku pada ka karo golongan bocah kandah ka. Iya pada ku sing karo tukang embreng-embreng ka. Iya karo bocah sing gering jadi penyanyi kaya suka. Tobat biar dinebak kita menyain diri reang kaya suka. Oh. Aduh, kita ku waru beli sira arane sapa dikit. Wah, durung weru ning aran reang. Durung reang ki arane wis terkenil. Yo, sapa ku? Ning mata-mata. Ih, di mana-mana. Oh iya iya, di mana-mana ning beligo-beligo. Ih. Ning sepanduk-sepanduk, ning kaset-kaset, ning YouTube-YouTube, ning Facebook-Facebook. Wah. Bocah ki poplak. Nancang arane sapa sampai terkenul di mana-mana ku. Durung ruaran reang. Durung. Reang tang diarani Hendrik. Waduh, bocah cangkeme diarani Hendrik. Oh iya, karuan aran kota Hendrik. Oke, bokat durung weruki. Baka wilayah meneki weru blindrik Hendrik. Ayo, kita sing diarani Nanang Bontot. Loh. Nanang siapa? Bontot. Oh, Lanang Bontot. Wih, bontot pitak, goblok budek siraku ya. Oh iya, Nanang Bontot pitak. Nanang Bontot ki lagi pikiran, Irandri. Sira mau ribu pikiran, pikir ya apa? Nyonganan
Oh, duwe sawah mung kebakar pisan bareng jawane kun kanggo sangu rabi kumbu sida beli kita rabi nih. aduh sowakan. Sida ku karepan kawin. Ya jawane aja kok. Oh, karo bocah Majasi. Karo bocah Majasi itu. Dodok. Oh, karo bocah sing rawak gatel. Oh, ya morek kabeh kun mah. Si bocandi. Iya bocak ini nih baik aja. Bisikan baik. Bocak ini baik. Iya wis aja geger. Pun ku wadon kuno. Wadon. Iya. Apa nih? Apa nih? Ya maksud disirak pengen kawin ku karo bocah wadon. Ya deneng karo bocah mau sing gial ini ngarepan reangka duduk kita mah. Duduk. Arikan mah golongannya donat. Apa ku donat? Sore dure wadon sore sunat. Rongo kenang siran drik. Apa sih cong? Kita kike derkin jagat kia. Lebakan naka ana wong mudik tabrakan. Nyongan dalane mono ku geneng setan. Anggur liwate mono ya ketabrak mati. Agar kita setan maning dadi sasaran kuyek kita maning reang maning. Ya iku drik. Jadi kita menek warpan curhat karo bapak. Kang Sandi, jare bakan anak bontot larpan garap nyawer. Ibu yang reangku, gara-gara wong meteng ning pojok, wong ewong loruan bae ning sasore gedang, si dia setan maning, kita makeder, angger setan maning dari sasaran, ayo kang player, jadi dari rombongan reang jadi sasaran, iya, ayo nang setan jadi sasaran baru. Sering dilarang tapi hobi anak sekarang. Obat asik bos esen di tongkot liweru lakot keder lamon ana wong takot padahal balik ke Padang gak memesor wit gedang. Waktu asing ketemponan masih ciri kewis lahiran reang sing kati sasaran. Lamun wis kejadian waktu asing ketemponan menusa sing dikaruan reang sing dadi sasaran. Bocah bles tak kaya setan makan solo tak kaya setan pasen blen nak dadi setan selalu dadi sasaran. Barang waya bengi panjik negara padahal sering dilarang tapi hobi anak sekarang tapi hobi anak sekarang.
sekarang. Hendrik, Hendrik, don. Dikan Hendrik ya. Apa? Iku sing kanggo maskerku baturi radudun Hendrikku. Ya kanggo baturiang. Kok suarane ora bener kono. Oh, kunku. Iya suarane ku. Ngomong ah. Kon ngomong ngajak meneh iki. Omong-omong. Saisira arane sapa? Oh, durung-durung nyong-nyong. Iya, sira sapa? Arane Ining. Upin. Oh, dadi arane Upin ponakane Ipin. Ining. Sikil ing. Oh, Iming. Wah, bocah edan wae dudukku di sirup alam maksudnya kok ngarane ku Didin. Oh, senang Didin. Hari kita mah bakal Didin ku bocah kanca sing manggul-manggul ka. Iya, koyo bocah edan iki nyok. Kan arane Didin bocah rada gendut ka. Iya. Iyan Din Tolindrik apa sih jare bos to IPJ mumpung kieng kita ke wis ngupai rong lagu maklum bintang tamu ya. Oh iya iya kuenku bokatan ya Kakang Sandi bokat pengen nanggap reangke karo Hendrik tolis apa mau ka Ipin ai Ipin Din iya sorry Din. Waduh. Iya sore Din. Ko kita mana nang ponto duwe nomor WA. HP bagus. Oh, wis beli 4G-4G-an maning kita mau wis meneh kenang kah? Bareng riang ora. Jaringane HP nang ponto dudu 4G. Tapi merji. Oh. Apa merji? HP mereknya bagus. Ora dudu Redmi, dudu Realme, HP nanang bontot mereknya Coros. Merek apa? Coros. Waru beli Coros, Drik. Yang membeke ngrungono babak HP. Bocah lembuka pada weru merek Coros mah. Pasare yang dudu Coros kasoa. Apa sih? Kan karadek Coros. Ya ampun diwacae Coros. Coros bae tok Coros. Oke. Okay. Ya wis, kin mak teko bae nomor WA ya cateten nyambok senang. Iya, suju bocah bagus. Iya. Kita malah lagi pikiran Bu sida beli kawin reang. Aduh dapat sowakan. Si penting lah wis sira kawinan nang ape sing ngadepok. Iya, mbok katan sing manggul sira Yandrik karo Didin. Ya karuan ku Didin ge siap manggul. Iya wis oke dakat semono ki cateten ki. Iya iya. 0819909 ai 3 0 0 jebrong au au wes wes au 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 ayo kan punten ya bu punku nomor WA kita kok ya sekian. Permisi ka masih anak grembel-grembele apa satuan apa. Dolo iya ya Kang Glonong. Ayo. Anak grembel-grembele apa tak amre ayo kaca ah pada kali pada mangan beli mangan anak grembel-grembel ben. Wedi senajan pada setan apa wedi bae. Ayo. Fantastic. Whoa!
Su, kalau suwi kuring ngurup tadi lawa. Wahai ngurup tadi lawa. Wahai Rata Dedawa, apa maksud kelawan tujuanmu ngadep dening perjalanan ini? Menusai awakku kawin gigir di kampu kapal jenenganmu isun taruh lintang saking gua dalam Baliwangi apa tujuanmu teka nih panggunan yang pian gini aku oh daging seliramu pengen ngawri maksud kelawan tujuan yang sen rokok akan daging seliramu rota dinawa isun mudak bapak maling sing dimalingi ku duduk harta kelawan benda ananging sing dimalingi sekar kedatone wong Cirebon mulane dianggan ingsun tumekaning sepinggire alas bandali wongan yaiku ngejar kananane bapak maling lung tulung Rata Dedawa aja ngalang-alangi tumindak kening ingsun Tarulintang kawruwana Tarulintang sekar katatun ini ngokar wun aku tanggawa dari seliramu sing bapak sing jadi bapak maling kanganan yang Cirebon tujuanmu apa Rata Dedawa tujuan yang aku wiragore sakar kata tone wong sabu bakal tetap kungan judul karo wira sentike punakan yang aku Wiragura terlintas oh dading seliramu Wiragura Wiragura I Wiragura orana dening sampean Gusti Ayu Angrum Sari wis ana jodoh bakal jejajar pasang nang apa seliramu dadak dumadak jadi bapak maling apa sih pengen murak-murak rumah tangga nih wong Tarulintang kau berwana Tarulintang aku Wiragura kenang beblenak yang sonaken Wirasan tidak seneng kelawan Angrum Sari Mulan yang samono Angrum Sari wis duwe pepasangan langkah maning sing bisa nyokot Angrum Sari iwal tanggung jawab aku Wiragura Mulan yang samono Tarulintang
awakmu beli kena ngalang-ngalang hitarulintang. Kira gua kini sudah kewajiban yang ingsun abdi dalam kangenan yang keraton terpaksa beriangan ingsun ketokakan kekerasan gelem ora gelem seliramu kudu nyerahkan Gusti Ayu Angrum Sari. Tarulintang, tarulintang, awakmu bakal gugule tak ning sajrone ngales. Tarulintang, sekayu-kayuane wong adang bakal tek cukoni penjalukan seliramu. Ayo Kang Player, padan-padan yang isun bito tamah kelawan Ki Wiragora gamelane dirancak Kang Tarulintang. Belungi Tarulintang. Ya Insun. Wow. Wong semono-mono wae kliyane. Bila gora, leh ibarat wong itu tama, genten titik genten tajam. Tarulintang yang ingsun, ingin bulu, tampal tangane kumpali mane. Ya, sawangan dening netrawu, ih, gampal tangan ingsun. Bakal tumiba mering dada. Wah, Tarulintang. Jeberak kulit tamengnya dada. Iwira gora. Iwira gora bakal lunga di tempat. Iya. Bismillahirrahmanirrahim. Ya Allah. Ya Allah. Ya Mugi-mugi angkut ya Allah Yuh wadhani Dening penjeleng ini ngingkut Allah Buah-buah Baru dening ingsun. Tarulintang. Wiragora. Baru dening ingsun. Sipakmu iki kiyageng paliman. Iya. Ele dening seliramu waskita ya. Dua karo dua. Enom ya kudu karo enom. Kiyageng tepak. Ya. Aku jaluk maaf lantang aku nafsu ning aku Wiragora kelawan dalam ponakan Wirasentika. Tepak ada wa Wiragora rogakan dening selir aku aja maning-maning silabu kaya kodonya. Tua ya kudu karo tua, nom karo nom, lembutan karo lembutan, sirane garap dua nih. Kiyageng tepak. Ya, Injun.
aku ngerasa seleh. Saiki aku njaluk diwarasaan kaya waktu nendi. Orang el kurma. Ya orang. Asal seliamu balikaken. Balikaken nuk ayu angrum sari. Wok iya geng tepat. Ya. Saniki uga angrum sari bakal tekulung akan niki ageng tepat. Asal sarate aku mulih kaya waktu nindi. Bakal tekwa rasakan kaya mau pengen seliramu ya kura. Asal seliramu aja ganggu ya. Bismillahirrahmanirrahim. Kula nuwun bantuane dumateng panjenengan kanggo marasaken ki wiragora waras jati jatine dewan waluya waras kale mau pengin ya hurana mawa. Ya geng tepak ya Hezun saiki harum sari bakal tak balik kening tempat tangguh. Ya, bakal tak pegang, bakal tak kepeli janji ning selira. Nangi. Ya, aku balik nang angrum sari. Aku balik ning panggunan. Ya. Tutu ana urup-urupe. Ladalah. Zaman kiyennya kudu ana urup-urupe. Apa iku panjalukan selirawu? Telung perkara. Oh, jalukane telung perkara. Sing perkara. Sing saperkara. Kaping siji. Baka ana wanudi utawane wong wadon. Oh, sing duwe wetengan beli kena metu waya magrib. Pun pakane aku oh. Awakmu beli kenang halang-halang kubuk rungokaken wabuda ngadinya ya kira-kira bakal tak coba nih jelirawu kaping pindu nih sing kaping pindu nih khususnya kanggo bocah cilik khususnya bocah cilik ning waya sore ning waya sore ning waya isuk pigelem sekolah pun bakal oh. Dari pangan aku tak kau mabur bojong nok rungokaken omongane wabuda bakal beli sekolah bakal beli makat atau miang ngaji ning tajuk bakal badure wabuda kaping telune apa kaping telune ya kanggo pemuda kelawan pemudi ini oh kanggo pemuda kelawan pemudi apa itu namun pepasangan ning omah suwu ning tanggul kali ning jembatan kun bakal duit turunan yang aku bila gore oh kaya kono iya bakal tak jumbo nih Mas Aa Mbak Tetehku rongokaken pangan digene gua budaya. Jadi aja dituruti Kang kaya kono. Tarulinteh. Ya, ngisun. Saiki aku wis duwe perjanjian karo awakmu. Angrum sari tek balekaken ning tempat awakmu nyumpuni panjalukane ngaku. Waktu permisi.